Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para siswa kelas 9. Sugeng pinanggihan melih kali piwulangan bahasa Jawi wonten semester kalih kali ibu pinanggih kali ibu Nunuk Windarti nggih. Saderengipun piwulangan dipun wiwiti, sumangga para siswa ndedonga rumiyin. Ndonga kawiwitan. Dungo sampun cekap. Terus pundi kabare para siswa wonten omah? Tasih enjang para siswa kedah semangat nggih. Pun nyiapaken buku ingkang badhe dipo ingkang badhe ibu rembak dinten iki. Sak mangke mapelipun basa Jawa, saderengipun para siswa saged nyepakaken rumiyin buku Pandhawa nggih ingkang riyen nate ibu bagi wonten semester setunggal. Kita nglajengaken mawon materinipun mangke amargi kita tasih COVID dados pertemuan piwulangan basa Jawi tetep tasih nggunakake live streaming TV SMP Setunggal Bonorowo. Nah, wonten omah para siswa tetep kedah njaga protokol kesehatan nggih. Nah, saderengipun kita miwiti piwulangan. Kala wingi para siswa sampun pikantuk rapot. Nah, hasilipun menika satunggal semester. Hasil para siswa dipun paringi piwulangan kalian ibu nggih. Khususipun mapel basa Jawi. Nah, kagem pertemuan pertama wonten semester kalih sak mangke ibu badhe maringi bab-bab materi ingkang wonten ing semester kalih sak mangke wonten sekawan bab. Ingkang badhe ibu rembak sak mangke wonten sekawan bab kados semester setunggal. Riyen nggih wonten sekawan bab dados satu sak tunggal taun sak mangke mapelipun wonten 8 bab nggih semester setunggal sekawan bab, patang bab lah sak mangke wonten semester kalih ugi wonten sekawan bab. Kita nerasaken dipun buka mawon buku Pandhawahipun nggih wonten kaca bab gangsal. Kita nerasaken materinipun samangke bab gangsal menika materi geguritan basa Jawa kelas 9 semester kalih bab gangsal nggih ingkang mangke badhe ibu rembak menika geguritan utawa puisi ya. Bahasa Indonesianipun puisi. Bahasa Jawinipun geguritan. Nah, riyen wekdal wonten kelas SD mbok menawi para siswa nate nderek lomba geguritan. Nah, kita sakniki ngulang melih baleni melih. Bab gangsal materi geguritan utawi puisi nggih. Ingkang badeh mangke ibu rembak menika pindah pertama moco indah geguritan. Tadi bocah iki kudu iso moco indah geguritan. Lajeng nomor kali nentokake indahe teks geguritan. Kira-kira keindahane teks geguritan ki ana ing endi? Nah, para siswa kedah bisa nentokake keindahan teks geguritan. Lajeng nomor 3 ngandharake lan nanggapi isine geguritan. Nanggapi isine geguritan, nyeritakake lan nanggapi isine geguritan. Lajeng bab 6 kita ngulas malih ingkang riyen wonten bab semester kalih menika kita klebet tembang Dandang Gulo. Nah, mangken wonten semester kali kita pinanggih mele mapel tembang mocopat nggih, tembangipun sanes tembang Dandang Gulo ananging mangken kita nglebet materi tembang Durmo. Nah, ingkang dipun rembak wonten bab 6, para siswa samangken mintingi tembung ing tembang Durmo. Dadi mengartikan kata kang ana ing tembang Durmo. Ngarteni arti utawa makna kata kang ana ing tembang Durmo. Lajeng nomor kalih medal piwulang utama tembang Durmo. Entokake amanat saka tembang Durmo. Piwulang kan pesan nggih. Lajeng nomor 3 nulis teks sandiwara.
Nah, mangkin wonten bab 6 menika wonten teks sandiwara atau drama. Ajeng nomor sekawan marogo lakon sandiwara. Kita lanjut ke bab 7 utawi bab ke 3 bab 3 wonten semester kalih ingkang badhe dipun rembak samangke tanggap wacana pidato. Nah, biasane nek saged pertemuan ibu nindakake maca pidato, praktek nindakake pidato ana ing ngarep kelas. Terus ingkang dipun rembak tunggal mintingi teks sesurah. Sesurah itu pidato. Lajeng nentokake struktur teks tanggap wacana utawa pidato utawa diarani sesurah. Lajeng nomor 3 ngandharake isi teks tanggap wacana utawa pidato utawa sesurah nggih. Nomor sekawan nulis lan nindakake tanggap wacana. Dadi kon nulis karo kon nindakake. Lajeng bab 8 utawa bab terakhir bab sekawan lakon tradisional sandiwara. Pertama ngintingi isi teks cerita ketoprak. Lajeng nomor kali nanggapi isi teks sandiwara tradisional wujudipun ketoprak. Lajeng nomor 3 medal piwulang isi teks sandiwara tradisional ketoprak. Nomor sekawan pun nggih atus ingkang dipun rembak samangke wonten bab sekawan menika lakon tradisional sandiwara cerita ketoprak. Nah, bile sakniki kita mlebet wonten piwulangan semester kali wonten bab pertama tawi wulangan gangsal. Para siswa saged buka buku kaca halaman 80. Niko wonten gambar bocah sawek nindakake nindakake geguritan. Nah, langsung ke mawon nggih. Geguritan kelas 9 ake Ibu Nunuk Windarti nggih, SMP Negeri Setunggal Bonorowo. Tujuan pembelajaran samangke ancasipun piwulangan dinten iki, nah, para siswa kedah memahami isi teks geguritan. Tadi siswa iku iso memahami isi teks geguritan. Lajeng nomor kali menulis dan membaca geguritan. Nah, para siswa kon gawe. Nek wis gawe geguritan, bocah-bocah, para siswa kon nindakake utawa kon macaake geguritan kasebut ana ing ngarep kelas. Pengertian utawa pangertosan geguritan saged dipun buka wonten halaman 83. Nentokake endahe teks geguritan. Saderengipun kita nentokake keindahane geguritan iki ning endi, nah kita kedah mangertosi riye menapa menika pengertian saking geguritan. Apa sih kuwi geguritan? Nah, pangertosanipun geguritan yaiku reritan sastra kang dumati saka gotra-gotra. Gotra menika larik-larik dapuk padha kaya dene tembang. Reritan itu karangan basa kang migunakake patokan. Sastra kang dumati saka gotra-gotra larik nggih dapuk padha kaya dene tembang. Tembangipun kaya dene tembang mau copat. Bedane ing kene geguritan ora kaiket dening paugeran tinentu. Kaya dene tembang kang kaiket guru gotra, guru wilangan apa dene guru lagu. Dadi nek geguritan menika mboten kaiket dening paugeran tinentu. Kaya guru gotra, guru wilangan lan guru lagu. Yen tembang kan kaiket paugeran guru gotra, guru wilangan lan guru lagu. Maneka pengertianipun saking geguritan. Lajeng tembung geguritan asalipun saka tembung gurit. Pikantuk panambang akhiran an geguritan nggih. Gurit menika duweni teges kidung. Tawa tembang tulisan awujud tatanan kanthi paugeran tartentu. Ngegurit
tegese ngarang tembang. Dadi gurit menika tegese kidung utawa tembang. Dadi guritan asale saka tembung gurit kantuk panambang an, akhiran an. Gurit menika tegese kidung utawa tembang. Jenisipun geguritan, jenising geguritan menika dipun perang dados kalih, dipun bagi dados kalih. Pertama, geguritan gagra kuno utawa lawas. Lajeng nomor kali, geguritan gagrak anyar. Titikanipun utawa patokanipun geguritan gagrak kuno utawa lawas. Cacah, cacah itu jumlah gotrone ora ajek. Jumlah larik utawa baris ora ajek. Nanging setitike papat. Dadi jumlah gotrone iki ora ajek nanging setitike patang baris utawa patang larik iku sing kelebu geguritan gagrak kuno utawa lawas. Lajeng nomor kali titikanipun cacahing wanda. Wanda menika suku kata. Ing gotra siji lan sijine kudu padha akehe. Dadi suku kata ing baris siji lan sijine iku kudu padha akehe. Lajang nomor 3, tibaning swara guru lagune kudu runtut sak ngarepe geguritan. Menika wonten 3 patokan nggih, geguritan kang kalebu geguritan gagrak kuno utawa lawas. Nah, sak meniki sik nomor 2. Titikane patokan nggih, titikan utawa ciri-ciri geguritan gagrak anyar. Tembung-tembungnya pun pilihan. Jadi sing digunakake kanggo gawe geguritan iki tembung-tembung pilihan ora kabeh tembung. Jadi kita milih-milih tembung. Nomor 3, cacahing gotra utawa larik ora katentokake. Jadi baris iki nek sing gagrak anyar iki ora ditentokake, ora kudu patang baris. Bisa 5, 6, 7 lan sak panunggal lane. Dadi ora ana patokane kudu patang baris. Arang kanggo tembung sak lugune utawa denotasi. Akeh kanggo tembung kiasan utawa konotasi. Akeh tembung-tembung kanggo gunakake makna tembung kiasan. Arang nggunakake denotasi tembung sebenere. Menika patokan geguritan gagrak anyar. Nah, carane. Nah, sadurunge para siswa kedah bisa nentokake endahe teks geguritan. Kira-kira kepiye sih nek dhewe arep nentokake endahe teks geguritan? Sik pertama nomor 1. Wonten buku Pandhawa nggih wonten nggih. Pemilihe tembung utawa diksi. Penganggit geguritan migunakake tembung-tembung pilihan. Ing kene penganggit milih tembung tinentu kang dijundukake kelawan wirasa, wirama lan wiragane. Nah, sing pertama nentokake pilihan tembung utawa diksi nentokake pilihan. Dadi ora kabeh tembung dadekake gawe geguritan, ananging milih sing sesuai kang tinentu kang conduk kelawan wirama, wirasa lan wiragane. Ajeng nomor 2, gaya bahasa utawa retorika. Gaya bahasa utawa retorika kang digarepake yaiku anggone pengarang ngandharake kanthi nyipta gegambaran utawa imajinasi utawa ngangen-angen. Wong kang maca bisa ngegugah imajinasi pamaos dadi marai endah geguritane. Lajeng nomor 3, isi. Kanggone geguritan, isi utawa maknane geguritan iku minangka roh utawa nyawane geguritan. Jadi antara judul karo isi geguritan iki kudu bersinambungan, berkesinambungan nggih. Lajeng kreativitas. Kreativitas wigati banget tumrap pangurit. Ing kene pangurit anggone nulis geguritan kudu bisa munculake gagasan anyar. Ajeng nomor
Gangsal purwakanti kanggo nambe endai geguritan panganggit bisa uga bisa ngegunakake purwakanti ing geguritan. Purwakanti ing kene perlu kanggo nemokake irama lan suara kang selaras ing antarane tembung siji marang tembung liyane. Lajeng ingkang nomor sekawan lelewaning basa utawa majas. Kanggo menehi makna kang luwih jero marang geguritane, pengarang uga bisa ngegunakake lelewaning basa utawa menggunakake majas. Menika sakniki kita lanjut bab kang kudu digatekake nalikane maca geguritan. Pertama, ngresepi isine geguritan. Hayati dihayati. Ora mung asal maca ananging kudu dihayati. Lajeng kocapan vokal. Mertiga, penampilan. Menika wonten tiga. Nah, kita kedah napa? Ngrasakake wirasa, wirama, wiraga dihayati nalika arep nindakake geguritan ben geguritan sing diwaca iku bisa wong sing ngrungokake bisa terenyuh ngrasakake isine geguritan kasebut. Bab kang kudu digatekake nalikane arep nulis geguritan. Ngeling-eling pirang-pirang kedadean utawa njlimeti pengalaman kang nabet ati. Dadi ngeling-eling pirang-pirang kedadean utawa peristiwa utawa njlimeti pengalaman kang nabet ati. Nulih dipilih kang paling disenengi kanggo ditulis. Lajeng nomor loro nentokake tembung-tembung pilihan iku kunci utama supaya geguritan kasebut endah. Nges dikira-kira nuwuhake greget lan makna kang jero. Ajeng nomor 3, ngeracik tembung-tembung pilihan kasebut dadi larik. Ngeracik kata ben dadi larik nggih, ukara kang trep lan indah. Ngerasakake wirama lan maknane larik-larik utawa gurit kasebut kanthi maca di bolan baleni. Amrih ketemu rasa kang pas. Yen dirasa kurang jumbo dorong pas kelawan penganganalngen, mula larik-larik kasebut dibesut lan dijumbuhake miturut kang dikarepake. Menika materi bab geguritan ingkang Ibu nembe toraken. Oke, para siswa saged nyerat materinipun, saged dipun screenshot rumiyin. Sakmangke wonten buku tulis, oke. Dipun tulis wonten buku bahasa Jawi, terusaken buku semester setunggal ditulis nginjam Mbak Bile wonten pertemuan saged PTM, kita saged jelasaken malih, bahas malih ingkang dereng para siswa ingkang dereng mangertosi. Nggih, sekilas materi nggih kita dereng mlebet wonten conto utawa cara nindakake geguritan. Saweg pangertianipun geguritan materi sekti ngenani bab geguritan. Kadosipun cekap sak manten rumiyin sugeng pepanggihan malih kanthi piwulangan sanesipun. Sugeng enjing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.